Kali ini ada Fajar Amelia Sailendra Music. AS Multimedia terima kasih. IMS Audi. Jeneng pengangguran durung ono penghasilan iso turu sore ngopi pengine dolan Karo Abah Haji. sementara durung kerja durung wani gandeng tresno watine enti paito moro tuwa. Terus arep nganti kapan aku urip dhewean umume manungsa oleh perhatian. Gusti lewat tembangku iki tetonggo muga olah sengku mati. Janji bakal tak tresnani tetonggo selawase tekaning mati. Ayo goyang bunda. Pas Joker terima kasih. Ada Fajar Amelia. Ada Mas Lingga. Sumpah. Jenengmu pengangguran durung ono penghasilan besok turu sore ngopi pengine dolan Lancar deh. sementara durung kerja durung wani gandeng tresno watine enti paito moro tuwa. Terus arep nganti kapan aku urip dhewean umume manungsa oleh perhatian. Gusti lewat tembangku iki tetonggo muga olah sengku mati. Janji bakal tak tresnani tak joko selawase tekaning hati. Sailendra IMS Production terima kasih. AS Multimedia.